Demen buta yang ram baka Mas masih nang kleng cahyane raka Nimas mesti kaning jantong ken kanyakang saking sa salawireng nambang beksa waska cakup li linambaran jiwa tama mlebet sambung wanci dalu Mas ayo Driya sumarah mring Gusti sing gedhe ngapuramu kang mas papujan Sambung kumang wancit telu ngrupita sarimu kalawan karamamu kang mas kemrah titisake merilas Remu ing atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu Yes. iki Pomo tenan sida tati bareng prei suwi Pak Heru kendangane galak kaya ngono ayo tenan tuwak tenan pancen cedhak maratuwa ayo endi ndurenan ayo Nduk Menda koyo yen to
kedepan ngapuramu kang mas babut jago jajan tanganku sambangku mengabenci telu ngerobi dasarimu kalaman Kang Mas Kang Mratiti meri lestarine ati pirantine patnana ingkang garuwe lemah akibate aku mong bayangke Awas. Arek. remu ing atiku yen banjur ngilingi bocah telu iki wonten nang sinta jati sakalatan nanti nikopo Mendah boyo sida urip lan atika meski bangga malaya Jerlair putri Selesio terus bisa nyugaran Matur nuwun Cahayu Niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang mboten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung ning Tulungagung, ora mung ning Nganjuk, ora mung Madiun, sok-sok awake dhewe mayang ning Solo barang ning Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Nggih Bu, kecakaken tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbah nuwun. Karo anakku lanang kok Surabaya, masalah nang ndi mau cahe. Enten bocah niku budal, alah SMP apa piye no. Bidal king Surabaya numpak sepur. Piyambak tanpa kanca, babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya. Sing biyen ketemu neng ITS kae. Heeh, debar wayangan. Enek cah cilik, "Sapa iki, Lek? Kowe ngapa nang kene?" Bar ningali wayang. Lho, lah terus randang mulih wayang wis bar ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek jemput. Lho, kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jeneng seni tradisi kepaten obor. Iya, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Yenong, wah minong Nawangsih, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci dek ya bintang tamu terus. Ha iya, bintang tamu anggarane kurang no kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi yenong iso kopermu keri kabeh. Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Input salah input ya. Input masuk, salah masuk. Jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Jakarta dulu kan. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo, jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masya Allah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan yang kono ki terus nganggo klambi apa? Klamben ora kowe? Anu Dip, saya pinjem
baju dan pokoknya sak pengadeg itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadeg njaba jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak daster-dastere saya pinjem Mbak Asih. Oh ya ngono. Tujune ning luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Kok mau ora mentah kaya apa, kewirangan jadul. Iya. Suara. Ayo. Ayo. Ya tas iso carry ayo. Iya. Kita ngemriko iki kula diguyon Mbak Bir kita. Jane isine apa to, Nang? Jawaban ora perkara isine ngono. Ayo nggih. Jeneng kangen karo temu nembang. Gandrung sik kelingan no. Masih, Pak. Oh iya, gandrung coba kaya apa? Iki wae sapa? Ayo, iki wae sapa, Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kene campur darat? Nggih, Pak. Disane pojok campur darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah, niki gayuh kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ayo wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune aja sok sudan to ora. Ayo ngono kuwi ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak, haji lho, Pak. Aku los aku ayo. Ayo nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih ngono nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek nang omah kena anteng jan nika. Ayo. Ayo nggih apa kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nene nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wina nganyelne bangun. Kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Nek kancane ra kena digugah terus dhek lutur. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong, ayo. Nong, ayo. Ya apa? Itu dados Madangkara. Oye. Oh. Bom sesek. Ayo. Lah kan, Pak. Lho ngamakane jerone prene ojo suwi, Pak. Lah aku to sing salah. Apa aku sing salah pokoknya. Lepas semua kan. Serang langsung saut. Ayo, lambene Winong. Ayo. Ayo Mas Danang ayo dong. Ayo Mas Dwi semangate kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo. Jangkut nyatis
rakah ya tuwekku Bokong bunder weke sapa nang Bokong iki ya tuwekku Bangkeane weke sapa nang Bangkeane ya tuwekku Iki piye weke sapa nang Mestine ana sing duwe Iki piye weke sapa nang Mestine ana sing duwe Iki piye weke sapa nang Mestine Ngopo Yud? Dalem Pak E. Ah elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Ha iya. Tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik. Ha iya. Aja pilih-pilih to kan. Aja mung Mbak Winong. Kalau mangsa Mbak Tutik dijak. Mbak Lia dijak. Bayangno Mbak Lia metu ka mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae. Ayo. Ada muni Mbak Mbak Tuti jangan rasa kok bayar, kok tak bayare dhewe. Aku pengen ngerti ning YouTube kaya apa polahe. Ayo. Ya kan gitu tutupan bareng iki sampeyan iso istirahat. Ayo betul. Ben dikancani Mbak Triastuti coba iki warga Mayangkara baru. Ayo. Mbak Munasira, kowe ngapa tebir? Bir. Kenapa kamu? Kok enggak nyanyi? Nembe pilek. Pilek. Angkat tangan enggak bisa ini. Ya pokoknya jangan yang tinggi-tinggi nadanya. Oh ya wis engko ngadeg-ngadeg. Ayo gampang. Ayo ngene kancane akur. Ayo karo Andi Babu iki. Ayo. Ayo. Yuk. Nyanyi. Ayo apa? Sing song. Ayo apa nggih. Mbak Tik, ayo. Gampang. Ayo. Ora kuat disangakne. Ayo. Lawa gumandul iso 5. Ayo. Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, nggih, wis tak wae ngadeg enggak. Nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, lawas oke, yang penting bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, oke. Panjangkon apa Sumanding, Pak? Panjang kaku supaya Sumanding. Berarti bar panjangko bablaske Sumanding ya. Oh iya. Ora kesel ta wae ngono iki? Napa? Ken ora kesel terusan ngono. Mboten nih? Oh, semangat sih ya. Semangat. Bocah. Ayo. Biasane artis iki diitung aku ping 5 lho, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Syukur nduk ngerti karo wong tuwa. Ayo, tuwa-tuwas ayo. Yo, Panjangka luwih dhisik diaturake bersama Niken Salindri dan juga Mayangkara gabung dengan Madangkara. Disponsori oleh Tuti Triastuti. Triastuti Cahyawati. Wah, dingi Mas Angga nyindeni Pak Purbo. Wah, dhewe bagian garap. Ayo. Angger garap nguyuh. Ayo. Yo, Panjangka coba kaya apa? Yuk.
Selaras, Bu. tetep Triastuti. Ayo. Lah temenanan bae gak padha karo kancane. Liyane madhep ngidul daerah ngrangkul tembok. Aku mau nyambut gawe ora adil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mula jogete piye, Nduk, mau, Nduk? Gini. Ha. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Gerakan tangan. Tangan ke kanan, mata ke kanan. Tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak De. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Coba Bali mau. Apa to kok? Liatin aku. Ya, tak delok gedhi sak tak delok. Oh iya, coba. Ya kan? Kali kan? Pulau Dewata.
kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah, kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, dudono. Dudono, kluthuk dudono kluthuk. Ayo. Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Iyan. Dudu Iyan. Ayo, iki. Aduh, Bali. Ayo Mas, yo. Ya. Kok nek lha iki kaya pitik ayanen lha iki. Yan, diluk ya, Pak. Piye? Tak ning ngono diluk Ayo duk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian dari Bali. Wiraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, dendek, tak yo. Aku kok sampe. Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. Ayo kene beli, ayo beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gedhe klitik. Lah yo i gedhe klitik. Nyoman niken, i gedhe manuke. Kira-kira tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluthuk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa gua? Diguak lho, ngono lho. Seret ngono. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, Wirasa, Wirama. Yo, dadah. Ngene iki lho. Urung jogete Apa? Kok kuwi ngeweke niken ngono. aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngowe aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Nduk. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Ayo, duduk. Ayo. Jale kluthuk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cahyu. kluthuk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani nduk iki lho, Kene, baline lenggah Mas sini. Kluthuk. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, Wirasa, Wirama. Kuwi jarine rada dhuwur cara Bali iki tekan blang. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Dadi asyuk gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur Kowe tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Ayo. Terus. No. Dulu aku suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Nggih. Piye jogete Bali Mas Kluthuk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Bagus gundulmu. Sampai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa Bruce? Waduh, omongan Indonesia. Ya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, Lu sama gue kan kenal sama ini. kenal. Lu sama gue bertiga.
Iya. Yo, lho kok iya? Lu lho sama gue. Oh iya. Lu kenal sama Niken. Loh, Kualik no. Lu ini Niken, lu nih Niken. Lah yo, Lu ini Niken. jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. Loh. Tuh, gimana sih lu kenal sama gue? Lu kenal lu. Loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kualik. Oh, Kualik piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Kenal sama gue. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku keket. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Loh piye to iki? Maksud- Nang to tik Enggak, iki. gini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lho iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene iki gue. Jaremu lu. Main selama tak bacok dasmu malah. Biasanya wong ngekeli matine cepet lho. Aku gak suya kayak aku suya. Maksudnya kita Iya, jelaskan. Kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib? Iya. Enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho. Angel terus kok kamelu diwarai gue lho. Jajan Kan? tembang Ayo, kan? apa, Nduk? Apa ini kita nggak ini- mendoakan dulu? Oke, oke, oke. Yo no, yo. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasyakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti bar Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Iya, Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah dua kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Lah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola Ale. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. Disahkan. disempurnakan. Pak siapa? Pak Pak Andre. Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya. Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarni. Alah sakarmu kan aku. Ini tak telang nih. Ini umpaman omah ya. Ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah oh ki yo lu kowe kupingmu bosok gitu. Kok kene ngomong yo ngono kuwi lu. Gimana sih lu? Lho, jadi aku gue. ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang Betul. terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin amin amin. Doa untuk para penonton yang rawuh ya semene iki penggemar Oh, kabeh. nggih. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dungane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki Om ganti. kritik, om kritik, om Nah, kritik sih. kuwi. Ayah, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya, Pangestu munduk. moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to Nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya iya iya. Ini kayak ini, Oh iya. kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre, makasih Nduk, Ah, ah. makasih. Ya, Mas Kluthuk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Nyapa? Anu ya, aku wis tak tunggu dhewe sesuk. Berkat. Kita gak penting. Kamu nggak mau tak yo doain? bene Iya, ditungake iya. bocah. Bocah iki ketrima kok. ayo. Jajal dengan. Ya moga-moga buat Om Kluthuk Ya, ya, ya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Muga-muga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Muga-muga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pamane sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya.
Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi ayo sesarengan kok ndek musik iki. ora anak musik om. Iki. Oh tak keprok, ora nek wong gatekne kowe malah ngilikne. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Ken iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen dalang, saiki turun ning putrane saiki dadi sinden kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun tengene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Pak Jolgo ya turun sampean karo aku. Ya ora? Iki adiki wong telu nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing tenan. Tembangmu apa tak iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan lo enggak pakai gamelan. Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Cangkem bal tanget diobo-obo iki. Enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. Mambu. Mambu gundalmu kita ayu-ayu tanganmu pusing iramu. Yo bleset tok kowe. Apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca sing mudeng lo. Oh, iki bersesasi lo. Niki situasi bisa menempatkan, Mas. Ayo. Yang condro wis ilang citrane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Malah gila aku iki. Kowe iki dikon guyu. Aku piye? Akapela. Oh iya wis. Ini lho. Iya Ayo dong, ngomong. nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar. Ngomong. Bisa enggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak senengmu. Ndang. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo dok. Cik lho. Beh. Ora kowe cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cik-cik. Yo iki lagune campursari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah ya piye unine? Ya dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi kecroki kuwi. Ngono suwi ne rambut. Jajal Dok, belenono Dok, jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos kok iso. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane Wah. Karo campursari Mayangkara apa iki lho Malan. Ayo. Sik. Anu Nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. Iya. Nih. Aku nyawut. Iki lagune. Tutuk gampang adoh Iram. Ngene wis. Kene wenduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini Dok, paringno Masmu jajali. Nggae alat kuwi. Ya iki kok. Mbok tahu sae. Jajali. Lah kene muni to. Lho, sing kene muni to. Kene metu. Oh, alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane ngenteni kapangku ngomong kemas tepuk jangkati Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lapi lele bilang
Lek cepet-cepet lambeku ndower. Ini suaranya apik lho, Duk. Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak, kowe nyanyi kene kok macangku sing iso iki ndledek oh janggut. Coba kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayam klinik. Nggih, yo jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang Condrowo silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. cakeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Nduk. Kuwi piye-piye mbiyen sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Lho ya ta, kowe mukok ta. Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan ning Tresna mawon nggih, Pak? Nggih. Ya. Gawe Enggak. Ayo, jalanan ning Tresna. Ayo, ya terakhir. Tak tung, tak ndo. Bar iki gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni. piye? Ayo. Kok iso ngono piye? Lambemu iso ngono. Ampun kowe ngene. Yo, diaturake jalaraning Tresna, Niken Salindri. Balik rene. Heeh, Niken terus Aduh, Winong mungkin. karo Birgita. Wes kene Nduk. Bukesi engko goro-goro. Ayo. Ayo kula goro-goro. Oke. Ya. Manut. Yo kene Nduk. Aku Nduk ya. Ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Yo. Nggih. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau dulu kita. Gitu. Oh. Ngono mah yo. Nang. Tes nang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nduk berdika. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga tansah lestari widodo salaminya. Monggo Dengan lagunya Widodo. Widodo. Lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, meet in saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo dados yuk. Putra Rindani.
kasih genduk niken Mbak Winong, Mbak Dian Munasiroh.